Dadi Pak Lurah ki aja mek anu, ya kudu sapa nggone wargane. Wah iya. Nerutus. Wah, Apa warga masyarakate parani? Loh, Kematian parani. Loh, Enek wong digawe becek. Loh. Mbak Lurah yang ngono kuwi, aja mek tengok-tengok tok. Kowe iki nyeneni sapa kowe iki? Lurahku dhewe lah. Sapa ora? Jajal Mas Luthuk iki. Ora sapa ora? Mboten saged. Sapa ora? Mboten. Nyemburi. Nah ngono lho. Ora iso kok. Sing tuwek iki, Saya rasa mburi. Wong sing tuwek iki kudu dadi. Tommy Setiawan. Kula sampun ngalah mawi menika mboten saged ngartekaken. Bisa ora kowe? Mboten Ya, saged. Ora iso kok kumo lancar ning ngarep. Luthuk ning ngarep. Enek mburi. Luthuk ning ngarep. ah. Oh, Ora iso ning mburi. nggih nggih Mas, nggih. Sini sini. Nggih Mas. Kita Nggih. ganteng ya pekok. Kowe iki Lah kok sampean Lah melu iki ning mburi lho. hubungan tok iki. Aku ya ora iso. Aku Pokoke sing penting muni Pak Tommy. Pak Tommy. Ya. Sampean diundang mriki sing ngundang sinten? Pak Tommy. Ya ngene. Lah ngene lho. Sing dadi lurah sinten? Pak Tommy. Nah, Sportif ini aku seneng aku. Masyarakate ngerti mergo lurahe jenenge Pak Tommy. Nah, ngono Sportif ini aku lah. demen aku. Iya. Sampean Pak Tommy karo duit milih ndi? Pak Tommy. Ya wis kene kono ndang Pak Tommy. Alhamdulillah. Mula dalu niki sineksenan para warga agung Kota Blitar sedayanipun dalu niki dipun kanthi niat ngentekke ragat, golek nikmat ben adoh saka laknat, slamet donya akhirat Allahumma. Saya sedaya ingkang lenggah menika dipun sebat umat insyaallah gandul syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalu niki kula panjenengan kempal Mas Wiji. Nggih wonten Kelurahan Tanggung. Mas Masya Allah, ya ampun, kaya tombok kesel Mas. Wiji. Nggih. Kula iki kaya ngombe obat sedina ping 3. Ah, pripun pripun. Jan, bengi niki kaya tombok kesel kula teng dalan Mas. Ah, nggih. Kula niku adoh-adoh ngriki nggen Mas kula nggih nyambut gawe, Nggih. Dijak ketemu sedulur-sedulur ngriki. Nggih. Insyaallah kajat niatipun cinatet ngamal jariyahipun kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah dipun paringi piwales kebak kabagyan kamulyan saha katentreman. Allahumma. Ngene iki seneng Mas Luthuk. Iya. Sampean sebagai warga masyarakat Blitar ikut bangga. Bangga bangga. Ngono dengan program-program kepemerintahan kota turun sampai ke desa maupun kelurahan sudah ditata dengan rapi. Ngono, mula Oh, sampean kudu kudu bangga Mas Luthuk. bangga, Nggih, Pak. Bos. Sampean di warga Blitar iki Mas. Nggih, saya itu warga Kota Blitar dan saya alhamdulillah secara khusus warga masyarakat Tanggung. Nggih. Insya Allah sedaya warga masyarakat Tanggung ini pinaringan berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Apalagi yang ini yang bisa dinamakan masyarakat akan dekat dengan pejabat dan insya Allah kedepannya pejabat akan melekat di hati masyarakat. Amin amin. Program dari Bapak Wali Kota, Nggih, Bapak Ibin, Kang Ibin. ini yang harus diprioritaskan untuk warga masyarakat Kota Blitar. Piye, Mas? Karena saya sebagai warga masyarakat Kota Blitar selalu mendengarkan sosialisasi dari beliaunya Bapak Wali Kota Kota Blitar. Apa Mas kuwi, Mas? Ngresiki kuntul iki ini Ngresiki Iki kuntul nyapa? ning alun-alun. Kok dadak ngurusi ngresiki kuntul alun-alun ki ngopo? Wong paling tidak ki acarane iki bersih kelurahan. Bersih kelurahan karo boyong Nah. Projo Mas. Oh Ngono lho. alah, oh yang Projo tak kira lek ngresiki Masa? Ngresiki kuntul alun-alun. Ha mbok kuntulmu dhewe kuwi diresiki. Timbang ngresiki kuntul alun-alun. Oh, boyong tani kita. Lah iya. Boyongan. Kowe iki wong iki acarane kaya ngene megahe rumangsamu. Ya, iya. Lenggahke Di dalang kelurahan- Pripun Mas? Lah kok, panjenengan Mas Wiji. Boyongan tani iki. Loh, Heeh, boyong Projo Mas Lho. Oh alah. Biyen pundi kelurahane, Pak? Lho kelurahane kan kelurahane kono dhuwur. Saiki Iki. Oh, alhamdulillah. Ora ampuh to kowe. Ampuh apa? Lah lek trimo pendopone Kelurahan Blitar iki lek karo omahku ya pedhot. Lho, lah kok ngono? Kowe ora sombong rupamu kaya genset no kowe sok. Lah iki lho sokone 8, kono 8 16, 16 karo 4. Sokomu apa Mas Lho? 20. Sokone pinten iki? 20. Saka 20 ki nun sewu. Kelase kelurahan ki pedhot karo Medagelan. Loh, lah sokomu pinten? 32. Saka kok 32 iki lho. Ngarep loro, iringan 30. Eh, kok ora imbang kuwi? Omahku meh ambruk kok. Wong kok War pambruk kae mbok omongke rumangsamu. Saka pring. Nanging pangapunten Ayo, Mas pripun, Wiji. Mas Wiji. Wah, jantenan kula Nah. ndereke panjenengan mikir wis pirang-pirang Ah, dina. piye, piye, Mas? Wah, iki sing tak tukne dalang gedhe lho iki aku. Kaya-kaya iki engko sing tak cepaki apa aku ngono. Ngawur iki wis kadung paitane iki Loh, bordir kelir kiri lah. apa iya, Mas? Kang Wiji Gondokusumo iki yen ya. Loh, mula teruji, piyayine ya lenggah apik, grapyak semanak, tur etika attitude dijaga. Bener bener. Iya tok. Iya. Lah iki delon ora enek lho. Wayang kulit dalange Mas Wiji berbineka tunggal ika. Nggawa gendera dhewe apa enek? Lho. Kene ra dalang sing wis fenomenal ra iso ki. Gendera gundulmu iki gendera bali desa iki ya. Eh? Gendera bali desa to. Nek lak panjenengan remen to, Mas? Oh, sak nggih. Ya seneng ditanggap kok ora seneng kowe ya. Cangkeme iki lho, ora kok perkara ditanggap tok. Jajal ora tanggap ya ngrasani kuwi ya. Ora kok perkara dirasani. Ah, nggih, pripun? Nek wis lenggah ngasta dalang ki tujuane ngopo? Ya dalang lho, mosok ngono ngernet kowe gendeng jane ya. Iya Lah ngerti. nek linggo ngono kuwi ya dadi dalang nggih, beskap nggih blangkon ya dadi dalang. Iya sing diomongke iki lho. Ya wayang lho, mosok togel. Cekel Pak polisi ya cilaka lho kuwi. Ngomongke siar, Lah iya. ngomongke budaya. Lah nek dadi dalang ki ya ngomongke budaya. Lho, ora mungkin wis dalang wis ngrasani tanggane. Ngerti, Mas. Dadak tekok nyapa jane Iki lak entuk amanah to. Lah iya, Kula dadi dalang ki abot. abot to dilakoni. Lho. Iki nyambut gawe ora engkel-engkelan lho. Lho pancen sing ditanggap kuwi engkel-engkelan iki kok. Nek umpama Pak Lurah tenan penggalih terus seneng gak apa-apa, nek gak seneng sampean bahaya lho. Ora masalah no. Wah aku ora ditanggap kene ora masalah no. Lho, Lho. Nyapa lho. aja sombong lho kowe. Lho, ora masalah Pak. Tok anu Lah Pak piye? Wiji. Lah piye? Aku jane iki nun sewu, jane aku arep pensiun dini dadi Lho, dagelan. lah kok ngono? Lho bojoku wis nyambut gawe mapan no. Kerja apa? Lho, diangkat karo Gus Ibin, Lho, dadi apa, Mas? pegawai Pemdang ora iki. PEEEEE Dinas Pariwisata lenggahe. Pemain dangdut. Lho. Ih, Kadung lek ngrungokne tak kira kerja ning kantor kota apa piye? Pemda ki ngono. pemerintah daerah ya nyuk-munyuk. Bojoku ki pemain dangdut elektron karo coro barang lho. Masya Allah, ya ampun. Mbok sing rada anu to rada intelektual sithik Kuwi to. mbiyen. Tapi alhamdulillah sekarang Nah, alhamdulillah Mas ngono. Wiji, Nggih. istri saya sekarang sudah diangkat di Bank BRI Pusat. Wah, kuwi Pegawai asli. bank kuwi. Niki, Nggih, Pak. apik, Nggih, Ngono. nggih Bang, alhamdulillah. Bagian Taylor. Bagian asok benulan iki Nasabah lek Kuwi ngono. nasabah goblok. Ngetok-ngetokne utangmu keh. Tapi saiki wis pindah ning Mekar kok. Ah, rencana sing persenane sithik merah putih, Mas. Operasi. Kowe lambemu anggen jebles. Nggih. Piyayi niku kados panjenengan Nggih. kula saya bombong Nggih, penggalih. pripun, pripun, Mas? Weh, tenan. Sampeyan jajal to. Metumu lho, paling iso diitung jam. Nek Mas Wiji iki sore wis talu lenggah. Nah. Engko miwiti buka. Oh, jelasno, jelasno wayang, Mas Dik. eh. Ah, jelasno kuwi. Engko kondore keri dhewe. Keri dhewe, Ngenteni tancep kayon. Lah kowe paitamu apa? Dadi dalange ya kudu kaya ngono kuwi. Lah lek pidato tok ya dadi lurah ngono lho. Lho, Dadi dalange ya sore lingguh ya ngantek tancep kayon. kudune sampean berterima kasih. Lah nyawa matur suwun. Tanpa ana Mas Wiji sing nabuhi sampean sapa njajal? Lho, Iki- napa berterima kasih karo Pak Wiji iki? Lho, Terima Lah, kasih karo warga masyarakat Tanggung. lah kok iso? Sing nanggap kono kok. Sing bayari kono. Ayo. Lho, lah iya to, Ji. Lah iya iki pangkalah Mas Dik. Sampean kok ya meneng wae ora berontak ngono apa? Ya ora Mas Dik. Lah iki kan mergo yogaku iki musikku iki sindenku nabi Ya, sampeyan. berwenang iki. Arep duwe duit yen ora berwenang Lah, dengan heeh. seluruh penyajian sapa sing arepe ndukung sapa? Matur suwun karo tukang son. Lah nyapa? Enek yoga enek gamelan, ora enek tukang son, bosok kowe. Ayo, Oh, ora kok matur nuwun karo tukang son no. sapa? Matur nuwun karo diesel genset kae no. Lah kok iso? Lah tanpa genset listrik kan mbok cep ndi matamu. Merongos iki. Eh? Lho matur suwun karo sing tuku solar. Lah kok Duwe genset, duwe diesel, ora enek solare, ora sing nukokne bosok. Ape mbok uyuhi. Ya matur nuwun karo bakule solar nek ngono. Nah, iki Ora nek bakule ape tuku ning ndi? tuku ning ndi kowe? Ora iso no. Matur suwun iki karo Selat Hormuz no. Lah kok iso kok kono kuwi lho? Wis diblokade. Nek atane ya panggah larang ya. Asem iki. Kowe iki nun pangapunten, Mas. Oke. Aja engkel-engkelan le. Pangucap- Kalau Tanggung iki ora aku leruh aku iki. Eh, Tanggung iki wilayahku. panitiane. Rumangsamu Tanggung iki hebat lho. Hebat. Boyongan Mbak kelurahan iki ora kaya Tanggung. Kok saged Tembok sing maune biasa sakwise pindah boyongan ning kene tembok sing mau duwe boneka anak-anak. endi? Oke, ndur oke, ndur. Matane kae duweke anake tukang delok iki kok iso. Itu boneka to iki. Kae wong delok wayang e rumangsamu. Patung ae mau. Ngono ki disawang to. Iya. Iki hajate apa? Bersih kelurahan, Mas. Tujuane piye? Muga-muga kelurahan Tanggung ki resik saka sengkala sekalaning praja, ditohke bilaine cedhaki rezekine. Misi visinya seperti apa? Seperti itu. Loh. Ngono lah. Oh, seperti itu. Kowe kudu iso jelaske lho. Kudu iso jelaske. Jelas apa? Secara Jelas apa? intelektual. Kene iki serasa jelas wong teko arepe mangane kon munggah ngene gedeng aja iki. Neng kono iki. Aku iki batinku kok ning gone Karangsari rong mangan. Waduh, aku kok mangan ning gone Tanggung ya. Ngisin-ngisin. Mlebu langsung rono seret. Lah kok ning kono iki langsung monggo Mas Jo Glunduk, tak kira kon mangan, lah kok didudui. Monggo jediki pojokan niku. Mbah Lurah niku pun nyawisi VIP. VIP apa lho? Dicepake ning meja prasmanan ora Aku iki wong Jawa lho. Dicepakno lek ora ditawani yo isin mangan kuwi gedeng jenenge iki. Ya etok-etoke kowe iki olahraga. Olahraga gundulmu iki. Aku iki mulat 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 lah kok dikira boyoku pedhot tok. Padahal Luwe aku. kowe Padahal ning kono ki nek Lah padahal karo panitia disepaki barang-barang, Mas Dong. Lah nggih. enek sate. Oh. Nah, Sate. capje. Capje. Soto. Soto. Eh, Mau tak pangan langsung tak pangan lho. Monggo Mas Glunduk nggih aku yo ngono. Nggih. Soto to nggih aku yo ngono. Langsung cepaki senengan kan roh to panitia kene iki soto babat. Nggih. Monggo nika pun kula cepaki teng panci nggih. Wih. Lah kok soto babat tak jukuk kok gedhi lho. Spesial kuwi. Spesial lho kok gedhi. Oh. Tak pangan ra pedhot-pedhot. Oh, terus? godhoke kurang empuk. Kurang empuk apa tibake anduke Mbah Lurah kok tibake. Dikum ning Apa ora iso bedakne iwak karo anduk ora iso bedakne to? Babat, babat Tak dudoi. Panitiane leh seragam sae kaya ngoten. Seragam saya iki mbok lunas borong aku ora mudeng kuwi ya. Kowe iki kok mbok sekali-sekali iki njunjung ngono lho. Dijunjung bojoku ora tak junjung kok junjung panitia gendeng jane iki. Ditanggapke sapa sing nimbali ya paling ora dilenggahke. Lho apa Mbah Lurah ki lara piye langsung nggo dhewe. Kok kon Kene, ngene. Pak Wiji. Ah, piye, Mas? Maksud kula niku ngeten iki lak menunjukkan Iya. tidak membeda-bedakan atribut busana. Ah, Mas. Mula kabeh dipadake, ini nduduhke yen kekeluargaan dari Kelurahan Tanggung ini selalu menanamkan keharmonisan, menanamkan kegotong royongan, keguyup rukunan, berbineka tunggal ika, menanamkan persatuan dan kesatuan. Oh, kebersamaan. NKRI harga mati, Mati, lah. Pancasila sakti, maju tak gentar, Membela yang bayar itu yang selalu membela yang benar. Membela yang benar, Mas. Saiki ora dibayar ora dibela. Tak mongi. Iki lho, wong sing diarani lamis ki ngene iki. Nyapa we? Lamis lambemu ki. Lah nek aku matur nuwun selalu menempatkan beliau-beliau yang lenggah. Dalam arti apa? Menghormati dan saling menghargai. Iki seniman ngeten. Lah kowe lamis kok ora tau njunjung jenenge wong, ora tau Ora ngenake menghargai atine kuwi. wong. Lati iki yo ati, he. Nggih to, Mas? Ah, nggih no. Lati iki yo ati. Iki lati iki ati. Nek ati iso nata lati, ning nek lati ora iso nata ati. Iki lho lambemu iki lho. Kowe iki nek omong ki sing apik. Iya. Aku ki yo dulurmu. Ora kok terus ngono kuwi. Lambe gunane nggih apa? Ora kok terus ngomong yak-yakan ngono kuwi. Iki lambe nggih omong, irung nggo ngambu, kuping nggo ngrungokke, mripat nggo nyawang, tangan nggo nyekel, sikil nggo mlaku. Lah iki nggo apa? Ya. Aku kok gedhi. Kena balas meneh cilik. Lah iki kontol sing diobrak ya iki. Kowe ra mudeng kok mangsane. Kita Mas Ah, Wijo. Pak. nggih no. Napa melih tamune menika tamu terhormat. Iya. Wonten dari jajaran Kapolres menika. Kapolres apa to? Dulur lanang. Wah, lha iki Pak Sek ya rawuh, Kapolres ya rawuh, he? Kak aku ngene lho. Lah lah lah, rupamu kok trangkir klontang ngono kok iso. Loh, aku iki memberantas judi lho. Weh, pekat penyakit Blitar ki, masyarakat. Blitar ki nun sewu ya. Terus GI mbiyen ki merajalela. nggih. Aku mbiyen tombok ya ora tau, Lah terus titip ya ora tau. Masya Allah, iya. Apik, apik, Hebat apik. wi. Heeh. Tapi kecekel aku mbiyen. Lah kok iso piye iki? Lah nyapa masalahe? Aku bandar. Malah sak dhuwure. Masya Allah Mas, nek kepengin ngerti ilmu, srawunga karo wong sing ahli sastra dengan ilmu. Wong yang kepengin katam nggon tau juwite ngaji, kowe ya srawunga karo yai, apalagi kamu harus belajar dengan hukum, berdampinglah dengan pakar-pakar hukum. Kowe nganti main kecekel. Pasalmu yang terancam itu adalah pasal 303 KUHP lho. Perjudian kuwi. Lah, 303 kuwi main ancamane 12 tahun. Sing tau kecekel ngene iki. Ora kok kecekel iki Kecekel. pengalaman. Tau kecekel no kowe mbiyen. Cekel apa ngawur? Njara no mbiyen kowe. Kuwi lak mbiyen to. Medaeng no. Lho, arep mbiyen saiki wis beda, Mas. 3 wulan no. Iya, kuwi mbiyen. Nang polsek nangis to kowe. Kowe nyapa dadak cerita rono nyapa to. Wong nyambut gawe dadak wis rasah ngrembug sing masa lalu. Penting masa sekarang. Tak wiji. Ah, piye, Mas? Penjara to biyen. Iya, biyen dadak. Bangga bahas kuwi banget. Neng polsek ini neng penjara, neng Mendut, Polsek Mendut Tambak Sari. Wis ngerti. Neng polsek iki di penjara ngene to. Lah kok neng ngarepku no. Mangsamu, oh sak kendel-kendele wong, sak wani-wani wong nek wis berhadapan karo hukum ya panggah beda lho. Bangga bukti Mas Bro. Lah kok ngene. Sesuk aku tukono sego padang ya. Ora celelekan kowe. Penjara Mangsamu. lho kowe. Lah mulane nggih pengalaman. Lah apa? Pangapunten Mas Wijo. Oke. Mas Wiji. Ijo matamu. Mas Wiji gondok, aja mbok gandeng Mas Wijo. Wingko lek Mas Wiji karo kelurahan mbok gandeng ni Mas Wikel. Oh, kene diwaca lho, mana lho. Mas Wiji gondok Kusumo. Aja digandeng ni Mas Wijo. Nggih, ngapunten. Ngapunten. Wah jenenge lambe iki ya iso. Mripat kuwi lho, merem ya iso klilipen. Mlaku lho sikil ra ro apa-apa ya iso kesandung. Wong ngomong ki salah ki wis. Tapi yo dieling-eling jenenge profesional kok Mas Wiji, Mas Wijo yo. Kowe iki salah siji kalau Dosa ta, Mas. seneni. Lah kene ping bisa lek anu malah. Lho nggih lho, saiki penting lho, nama itu penting lho. Saiki Mbah Tommy Kurniawan, mbok gandeng Pak Toman apa ya mungkin kowe? Lah kaya iwak gabus ya. Eh? Iya bener. Lah iya. Ngapunten nggih Mas Wiji nggih. Ngapunten. Kowe nek bleset sithik wae kok iso. Pangapunten Mas. Mula niki sing diarani sedekah. Kowe ngerti sedekah ora? Apa kowe? Lah, iki lho, makane sekolah srawunga. Golek wawasan, golek pengalaman. Lah, alah ngelokne aku iki. Loh, karena sedekah itu ada tiga suku kata. Sedekah. Se itu adalah seia sekata di antara perangkat dan pejabat dan masyarakat. Gumolong nyawiji ngenekke tasakuran boyong kelurahan. Loh, iki seia sekata. Tanpa ada tongkat estafet tidak mungkin terjadi seperti ini. Ngono lho. Sede. Dengan hati yang ikhlas masyarakat guyub rukun anggenipun nyengkuyung. Ngono lho. Kuwi digoleki. Kah kuwi saka tembung kahanane rame banget. Mergo ngrawuhke dalang Ki Wiji Gondo Kusumo dagelane Mas Jo Klitik. Lho. Lah aku. Wah, kowe golek pangan dhewe. Aku tak melu Mas Wijo, Mas Wijo. Kowe golek pangan dhewe. Mula tembunge sedekah, Mas. Ngono lho. Beda karo tasakuran. Ayo artekno. Eh? Tasakuran. Aku ya. Iya, ayo jajal. Ora mbok omongi mau. Lah. Aku iki ngawur pentingku ya apik ngono iso. Apa ki? Lho. Tasakuran. Tas ki saka tembung tasbih. Wah, tasbih dienggo wiritan sakwise awake dhewe manembah marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala, awake dhewe kudu wiritan nyedhakke ati, ngademke pikir, muga-muga apa sing dijangkah diijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Tas ki tasbih. Iya, wiritan penting. Penting Iya. wiritan. Tasak. Sa menika saka tembung sa, sayek saka kapti. Masyarakat Tanggung ya kudu sayek saka kapti karo pejabate, pejabate Mbah Lurah ya kudu sayek saka kapti karo masyarakate. Dadi yen iso yen masyarakate seneng karo Mbah Lurah ya kudu seneng karo warga masyarakate, ya kudu seneng saba karo masyarakate. Iki sing iso diarani manunggaling kawula Gusti. Weh, lho apik abot ki abot. Ngono lho. Dadi Mbah Lurah ki aja mek anu ya kudu saba nggone wargane. Wah iya. Nerutus. Wah, apa warga masyarakate parani? Loh, kematian parani. Loh, enek wong digawe becek. Loh, Mbah Lurah ngono kuwi. Aja mek tengok-tengok tok. Kowe nyeneni sapa kowe iki? Lurahku dhewe lah. Lek Mbah Lurah Tanggung ora ngono kuwi. Angger jebles wae. Terakhir ran. Ran ki ran itu rangkaian. Rancangan dan rangkaian. Ngono lho Pak Isi. Rancangan dan rangkaian acara pada malam hari ini dalam rangka bersih kelurahan sudah terlaksana dengan baik dan benar. Nimbali Mas Wiji sing dadi dalange, muga-muga wayangan bengi iki dico dadi media untuk awake dhewe bersenang-senang. Wong yen iso nyenengne wong liya, insyaallah bakal disenengne dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lho, iki lho. Saking anu Mas Buk. Lho, kula niki ketoke ngeten iki senang. Kula niki lek luwe pinter Mas. Kowe biyen mondok ta? Mondok lho. Ning ndi? Ning pondok Ramadan iki. Ramadan iki. Iki Mas Buk, iki apa tegese Tommy Setiawan? Berasal dari Tommy Setiawan. Nah, 6 suku kata. Wis aku ora ngrusuhi. Mbak Lurah. Mbak Lurah karo aku ya. Wah, solmet. Ya mengene gandul-gandulan tok. Ono Mbah Lurah Tommy. Tommy iki To. To menika saka tembung to Tommy to to. Tommy iki sapa? Eh? Tommy iki sapa? Tom Jerry. Tommy iki sinten? Meneng ae tak jelasne iki. Kenyih ya iki. Tapuk cangkemmu ya. Padha rung mangane ya. Kok nesu lho. Iso ora kowe? Aku wis genah iso no. Iso ora Lha nek perkara iki aku ngalah. Iso ora? Belajar Mas Lutuk iki. Ora iso ora? Mboten saged. Iso ora? Mboten. Nyuri. Nah ngono lho. Ora iso kok. Sing tuwek iki Serasane mburi. Wong sing tuwek iki kudu dadi tamenge cah nom. Oh iya. Wong iki dadi Mergo iki tembunge tembung sepuh. Oh iya. Mas. Asma Kinarya Japa. Japa. Nama membawa Doa. doa. Ngono. Asmanipun sinten? Tommy Setiawan. Kula sampun ngalah mawi menika mboten saged ngartekaken. Iso ora kowe? Mboten Ya, Mas. saged. Ora iso kok kumo lancar ning ngarep. Lutuk ning ngarep. Eh ning mburi. Lutuk ning ngarep. Oh, Ora iso ning mburi. Nggih, nggih Mas, nggih. Isin isin. Nggih Mas. Kita nggih. ganteng ya pekok. Kowe iki Lah kok sampean melu ning mburi lho? Hubungan tok iki. aku yo ora iso. Iki rada kenthel iki. Wong ora iso lek cemongol-congol ki lho kok iso Izin ya dan anu Mbak Lurah. ngono. Pak Tommy. Nah. Tommy ki saka tembung Tommy koncone sapa? Tommy kontene Jerry. Ini kok Tak tapuki lho ki. Tommy. lho kowe ora tau delok kowe. Iya. Guyon iki Mbak Lurah. Ngono dadak disumpah lah angel ram. Tommy kok saka tembung to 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 to. Alhamdulillah. Dadi lurah ki ora mung tenguk-tenguk tok ning toto-toto demi kesejahteraan masyarakat sekitarnya. Amin, amin, Insya Allah harus dadi lurah kuwi kudu harus mempunyai misi dan visi agar masyarakat ini menjadi masyarakat yang sejahtera. Amin, amin, amin. Tommy. Tommy. Miki mikir, Eh. dadi lurah ki ora mikir awake dhewe tapi mikir masyarakate. Warga masyarakate. Itu yang bisa dinamakan tidak mementingkan kepentingan pribadi tapi mementingkan kepentingan golongan. Alhamdulillah. Dan terbukti Mbah Tommy itu sudah terbukti menjadi lurah yang bertanggung jawab dan menjadi lurah yang profesional dan menjadi lurah yang berkualitas dan berkuantitas. Alhamdulillah. Apik apik apik. Tami sinten, Pak? Setiawan. Oh, sik ono, Mas. Se ki saka tembung sedekah. Wah. Mbah Lurah bengi ki saka tembung sedekah. Ah, iya. Wong ki sedekah ki ora ateges sedekah bondo. Yen duwe dhuwit dinggo nyumbang, dinggo duwe tenaga dinggo rewang, duwe ilmu dinggo Mulang. mulang. Kuwi sing diarani sedekah. Alhamdulillah Mbah Tommy menika saged dipun wastani sedekah rasa nyenengke warga Warga masyarakat sakmene masyarakat. mbane. Alhamdulillah. Ya ampun. Ti. Eh, Ti. Ti. ti Mm-mm. ti Mm. ti Ti. tidak menutup kemungkinan bahwasanya Loh, ya Tanggung nyampe. ini akan menjadi Edan. kelurahan yang menjadi percontohan kelurahan-kelurahan seluruh kota Blitar. Masya Allah. Terakhir wan, Mas, Mas. Wan menika saka tembung wan, wan ki wani, dadi menungso ki yen wani aja wedi-wedi, yen wedi ya aja wani-wani. Loh. Wong ki paribasane yen ade wani ya kudu apa yang menjadi program kita untuk menjadikan kelurahan ini sejahtera ya harus diprioritaskan untuk kepentingan masyarakatnya. Iki lho, Pak, iki lho, Pak, iki lho, Loh, Pak. Hebat. iki ki ngene iki. Jenenge Mbah Tommy Setiawan ki maknane wae. Lho iya lho. Panitiane berseragam hitam. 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 ah. Eh? Hitam. Enek. Enek. Lah ki lho hitam-hitam tok lho, lho ki lho. Hitam ki saka tembung hindarilah pekat. Wah, tegese hindarilah penyakit masyarakat. Penyakit masyarakat. Sebagai generasi bangsa, kita harus melakukan perbuatan-perbuatan yang positif. Karena apa? Agar kita tidak merugikan negara maupun agama. Mula sing ditata kuwi lati ati nyawiji. Dadi siji. Mula dadi siji, Pak. Ajining diri lak gumantung saking lati, Pak. Eh? Ah, nggih. Ajining diri gumantung saka lati. Kuwi mbiyen. Lho, Lah terus lha saiki Ajining diri, saka lati. aku temokno nggae sing wong sing nggae kata-kata kuwi tak tapukane lambene. Loh. Apa ya salah, Pak? Wong kuwi jelas bahasa-bahasa bijak Oh, oh. apik kok. Kuwi mbiyen, tapi saiki tidak bisa dipercaya Loh, dan tidak bisa dipertanggungjawabkan. piye Lho, kok piye? Ajining diri, Saka Saka lati. lek omongane apik, Ya mesti dirine mesti apik. iki ngomong oknum lho ya. Ya. Oknum. Urung mesti lek omongane apik iki tumindake apik. Nyatane mbiyen pejabat-pejabat ki zaman kampanye omongane apik-apik, nyatane saiki begitu dadi ya akeh sing korupsi. Ya ora? Iya bener. Omongane apik lho mbiyen lek kampanye. Ya ora? Termasuk bupatimu Ponorogo, ya toh? Ya ora? Kuwi lak penilaianmu. Loh. Tapi kan realita. Ayo nek kuwi perkara aku ora melu-melu, ku lak ora iso ngurus KTP aku. Ah, iya. Dadi urung mesti lek ajining diri saka lati. Iya, Sing bener ki ajining diri saka pakarti. Loh. Oh. Yen tumindake apik, insyaallah bakal diajeni. Contone Mbah Lurah yen gelem cedhak karo masyarakat, yen seneng karo masyarakat, yen seneng sobo ning masyarakat, insyaallah masyarakat akan melekat di hati pejabat. Wah, tepuk tangan Mas tenan iki, nek iki aku tenan Apik, Mas. apik, apik. Aku Oh, menyadari, lho. menyadari. Lho, iya lho. Pintere dhek iki jam-jaman. Kok nek wis sak jam le goblok iki. Goblok matamu iki. Terus Lho, iki lho mboten lho, Bos. Oh, betul, Ajining betul. diri mesti Iya, saka iya. lati. Ajining diri ki saka pakarti. Ajining Saka raga saka pakartine apik. Ajining raga saka busana. Eh? Ajining raga saka busana. Nek Temok. busanane apik, kanuragane Nah, nggon raga mesti apik. Temokno nggih sing kata-kata kuwi tak odote ilate. Lho, kok njur salah wae to? Ajining raga Saka busana. sing korupsi ki klambine jas-jasan apik-apik lho, Ke. Lho, Ya apa ora? nggih. Iya apa ora? Nggih. Klambine apik-apik lho. Bener, bener. Nyatane sik gelem korupsi. Ya apa ora? Iya. Urung mesti. Malah justru Nyalah justru sing nggae klambi sederhana ngene iki malah tumindake sing becik ngene iki. Lho, dadi masyarakat ya masyarakat Iya yang tertib. sehat. Kowe aja nyepelekne kowe. Apik lho iki. Soswi kok bocah iki anu pemikiranmu kaya anggota DPRD ngono lho. Ngawur ya, aku mbiyen ini dicalokne anu Mas Wiji. Apa itu, Mas? Saya dulu di Kota Blitar itu dicalokne, cuman aku ndak gelem mergo aku ditumpangi partai-partai itu. Oh, ngono ya. Mergo aku di partai dhewe. Partai apa, Mas? Kula partai kula Hanoman, Mas. Hanoman. Oh, apa, Nggih. Mas? Partai Hanoman ki apa ki? Ah, wayang kuwi wayang. Hanoman ki hati nurani seniman. Oh. Karena berangkat saya sebagai seniman. Basicmu. Seniman. Iya. Ah, terus misi visimu piye? Misi visiku seniman seniwati tak kelompokne, Kota, kabupaten, tak kelompokne kabeh, nek wis mlumpuk, tak bong. Kuwi dadi kuwi malah nyengsarakne ngene iki. saya to. bakar semangatnya Apik, apik, agar apik. lebih melestarikan Apik, budaya apik. Jawa. Dadi ngene iki luar biasa, Mas. Oh iya, Mas. Oke, Bocah Bos. iki Mikir nyelowedi. karo seniman iki Tapi berarti. sudah terbukti bahwasanya Ah. Kota Blitar baik pejabat yang ada di pemerintah daerah dan di desa, di kelurahan, di kecamatan maupun di mana saja, ini insya Allah beliaunya akan memprioritaskan apa yang menjadi kepentingan masyarakat. Tepuk tangan untuk sedaya masyarakat Tanggung. Weh, Oh, lho, Bos. elok iya matur Iya, nuwun no. Mas. Ngene iki Ngono ki aku ngene iki. iki jenenge bali-balan. Iya, no. Lesung jumengglung. Aja lali program dari Pak Wali Kota. Apa Mas Luduk? Ngresiki kuntul. Masuk, urung terus tamim apa tamim? Dalam, Sing Pak. eling sih. Ah, terus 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 terus. Enten meneh to? Tam ki apa? Eh? Hitam ah, tam apa? Tam ki tambel. Tambel. Saka ngerti. Kowe kok- Iya. aku muni hitam kok tam kulitmu iki. Rasah diomongne iki seru ireng dhewe ngene iki. Aku lagi tuman Yo, bengi iki lho. terus. Aku lagi tuman bengi iki lho. Nyapa? Dalang kok nggih kaos tangan lagi bengi iki aku. Kos tangan mbahmu kuwi. Entrah kulite yo glingseng ngono kuwi yo. Tam ki tambel. Iya, iya. Pejabate, masyarakate, Amin. panitiane tambel. Amin, amin, Tambel amin. duit, Alhamdulillah. tambel tenaga, tambel pemikiran Alhamdulillah. demi kesuksesan dan kelancaran pagelaran pada malam hari. Luar ini. biasa. Dah, dah. Insya Allah dadi menungso ki ora lokak bakale kebak, ora wutah, bakale wutuh, ora roboh. sansaya bakoh. Ini tanggung, ini insya Allah kedepannya warga masyarakatnya bakal gemah ripah loh jinawi, ora kekurangan sandang pangan tuing papan. Amin. Amin. Weh, tenan Mas. Kula iki- Ngene iki Mbah Lurah ge lho, deloken. Astane wis ngrayah-ngrayah ke. Mbah Lurah, Pak Kluthuk kok iso omong ngono apik men ya ngono. Kok kira cukup duit? Lho, ngene ke? Lembah lurah gatelen kok kuwi mau. Bangsane. Yo, gen kabeh kuwi kecakup Mas. Ah, iya, Mas. Dadi ngeten, konsep penjenengan saya yakin Iya. bahwa 3L yang selalu ditanamkan. Iya. Lakon, lagon, lucon Nah, niku. ini Iya. yang harus kita terapkan. Betul, Pak. Nggih. Betul. Ngono. Pak Wisi. Ngoten. Betul Pak Wisi nggih. Iya, iya. Mengke kali sambi mlampah ngundi door prize. Eh, ya Oh, coba. iya. Kok sambil melampah. Niki mau tasih wonten Brebes malih. Oke, betul Oke. apa? Selingi tembang sih. Dan Nggih, ini monggo. jangan khawatir, nanti seluruh warga masyarakat Tanggung jangan khawatir, nanti yang belum dapat insya Allah semuanya akan diberi. Insya Allah. Diberitahu bahwasanya yang mendapatkan adalah itu. Jadi diberitahu. Coba Door prize ngene. Ya, sik, sik. Eh, nyanyi sik, nyanyi sik, nyanyi sik. Sak lagune Sak lagune. engko terus di door prize. Ya, ya. Iki cah cilik, wis ndek. Wis. Nembang. Pun nembang, Dik. Eh, kene, Sampun. Oh iya. Iki Sampun. aku sing tak ngene iki lho. Cah cilik sik ngene iki. Masya Generasi Allah. iki penting. Anakku ya sakmene ya pinter nembang kok yan. Oh, anakmu. Wah, bojoku pinter lho Mas nembang. Lah, alah. Wingi mulai Pancen kowe ora percaya aku. Wingi mulai tanggapan tak susul turu wae nembang kok. Tak susul turu ngene arep gletakno aku ning sandinge yo nembang kok. Piye? Ora butuh kae-kae, butuhku mung nyambut gawe. Aku metu, Mas. Iya, iya. Wah, bojoku kesel aku ra maido aku metu. Ngono ki kok nembangne to? Iya. Kaya ngapa? Kok tekok kaya ngapa? Mau ora geleme. Kok tekok kaya aku langsung mlebu bledeng lampu pateni. Ngono ki ya nembang kok. Piye? Mung sak mene. Lah terus njaluk sak pira aku. Kowe iki mulane lek rabi ki aja sinden. Lah ngapa? Rabi kaya aku lho. Piye? Bojoku ki penyanyi dangdut. Nggih, nggih. Aku mulai tanggapan ngeten Mas Isi nggih. Buka lawang jeblek ning roh bojoku langsung aku nembang. Piye? P P apa? Weh kok ero. P P apa? Langsung bojoku nyauri. Piye, Mas? Langsung sengkak. Buka siji Siji, dos. dos. Weh iki lemu mbleset. Monggo, seling nembang. Ya, asmane sapa Cahayu? Saraswati Hapsari Widayat. Hebat, hebat, hebat. Daleme ndi Cahayu? Gedok. Oh, gedhok. Heeh. Eh, Nduk, gending apa? Gending apa? Gending. Kelas gending piro? apa? Kelas piro, Nduk? 5. Kelas 5. SD ndi SD ne? Gedok 1. Oh, gedhok siji. Sik jajal tak tekoni nganti iso tak paringi yatra. Pamane. Slindro mbak, slindro. Kudu dieling-eling, tembange dieling-eling. Nah. Neno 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 nano neno nani nano neno nani. Tembange apa kuwi? Gubuk Asmara. Peh pinter. Jangkrik. Matur nuwun. Nek jajal. Jajal. Noni noni lalo lelo. Lalo lale noni no nano. Apa jajal? Yo. Nene nene neno nane. Oh, lagune sampean. Bukan, ayo Slindro. Nano nane no nano neno nano. Neno, ayo apa? Ah, gedok. Ah, alah. Apa kene? Awas. Nano neno neno nano ninano. Ayo apa? Ayo, apa itu? Oh, ali-ali. Eh kok yo roh. Oh. Aku yo iso, Mas. Mas. Aku yo iso, Mas. Ayo jajal. Mas. Noni noni nano, nonani nino nano. Nino nino nano nino nano nino nano. Ayo apa? Ayo. Ayo iso kasih. Lah wis dibocori. Apa jenenge apa, Nduk? Buto. Alah, alah. Eh, kluthuk. Aku iso, Mas, aku Mas. Aku iso. Apa? Iso aku. La le la la le la le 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 lo la long la le. Apa? Kaset ruwet kuwi. Apa? Loh, iya. Kowe iki iso apa ora kok iso? Aku lak krungu, Mas. Loh, kene Nduk, Angel men to. Nane nano neno neno nano neno nano. Apa, Nduk? Gubuk Asmara. Oh iya. Apa jajal? Cawe nggon. Nah, nyo kene. Wis pokoke tak nei. Eh kluthuk kene maju. Aku Mas, aku iso iki. Iso. Nane nane. Ayo, apa? Kuwi gending selulup. Pokok pas gilirane kaset Kowe ruwet. iki mau tak warai ora mudeng kok iso. Apa enek gending lulup? Wis rene. Apa enek gending lulup? Dagelane sing sitok Mas Jo Kluthuk, sing sitok Pak Klitik. Pak Klitik. Yo kene. Pak Klitik, Pak Kluthuk, sampean milih ndi, Pak? Milih ndi? Pak Klitik. Ya, Pak Klitik. Makasih. Kayak sirkus. Pak Kluthuk karo Pak Klitik cakep mana? Pak Klitik. Nek ngomong ganteng aku ak culek kowe. Nih Mas Kluthuk. Panggah tak wehi. Pokoke sing penting muni Pak Tommy. Pak Tommy. Ya. Sampeyan diundang mriki sing ngundang sinten? Pak Tommy. Ya ngene. Lah ngene. Sing dadi lurah sinten? Pak Tommy. Nah, sportif ini aku seneng aku. Masyarakate ngerti mergo lurahe jenenge Pak Tommy. Nah, ngono. Sportif ini aku demen aku. Iya, iya. Sampeyan Pak Tommy karo duit milih ndi? Pak Tommy. Ya wis kene kono ndang Pak Tommy. Ngono lak penak. Wis kono kae lho, temonono wonge lenggah rono. Ndang rono. Jare Pak Tommy ndang rono. Pak Tommy njaluk 50 ya, Pak Tommy. Wah, wis ora mbrono kowe. Oh, gedeng aja. Oh, gedhe yo. Ini Nduk, ya nembang Nduk. Apa Nduk? Pinten? Kok pinten? Aku kelingan sing tak tokne pinten. Ayo jajali. Tembangmu apa Nduk? Slindro pelok. Anu jaremu kedawan ya, Ndek ya? Heeh, ya. Kayak anu malah kayak sikilmu kayak dibrongsong. Eh, Nduk, tak dudahi, Nduk. Pokoke jawabane kudu tekek ya, Nduk. Nggih. Angger jawab tekek tak nijitne, Nduk. Nggih. Otok-otok unine. Tekek. Ngene, Nduk. Nyuwak Omi. Cecak gede sing ning tembok apa, Nduk? Tekek. Ya. Kayak sirkus. Pak Jo Kluthuk kaya. Nah, ayo yo. Lawan, Nduk. Sing mbok aja iki tok. Nyapa? Skel kabeh muni tekek ya. Angel kok iso. Wis kono nembang, Nduk. Nembangnya apa, Nduk? Nembang, bo. Ninggal katresnan. Iya, ora apa-apa. Wis kono. Duwike tak gawane sik, Nduk, engko ilang. Aja. Ki jalur nek kaya jalur. Wong asine mek titip asine. Aja lho, nek titipnya ndak balik duitmu. Engko ilang aku. Bawa ya, Nduk ya. Bawa ya. Bisa bawa? Bawa ya. Napa bawane? Eh? Ya bawa ora apa-apa. Sing apik bawa bakul jangkrik di moro ngono dadi. Bawa ki yo gendhing iki lho. Anu Kok tekok wae. bawa ndi iki lho. Sampean mawon bawa penak anu gawe biasane toprak carangan dhewe kuwi njajal. Pelok iki. Iya pilo. 6 yo. Lam lam tilam perjiwatan pagulingan. Wo. Wis jelas melanggar kowe. Melanggar anak di bawah umur. Lak lapore Pak polisi kena. Ayo, kowe melanggar ngene pelecehan bocah cilik iso mbok gandrung rumangsamu. Walah. Sing sesuai sing tuwek-tuwek pelecehan iki di bawah umur lho kowe. Aku alung sing tuwek-tuwek gampang kentutan ngawur iki. Ayo, cilik. Walah. Ayo kene. Rumangsamu. Iki ya Wong ki ora yak-yakan. Ora iso. Kowe pemerasan kowe. Nyapa? Kowe lek kena aku ngrangkul iki terus kowe ngene iki sing dene pemerasan kowe kena pasal 521. Kuwi pasal apa kuwi? Pakan pitik. Iki. Apa enek? Pakan pitik. Pasal pakan pitik. Enek ki pasal ki ya pasal paing, pasal dimoro. Ngono pasal templek. Tak wongi. Ngene. Ngene. Piye ki? Sinden 1 2 3 4 5 6 7. Sampan ki boleh senior, tapi dalam berpengalaman ora iso ngalani bocah iki. Titikane apa? Lho iya. Buktine apa? Sampan ki dandan mek biasa. Tapi bocah iki jenenge sapa, Nduk? Saras. Saras iki ini bisa mengantisipasi suasana. Sampan biasa dandanmu. Iki lek enek apa-apa sampan cilaka. Saras iki antisipasi suasana. Kok iso? Miturut Badan Meteorologi dan Geofisika. Wah. Lho iya lho. Iki cuaca kadang-kadang panas, kadang-kadang udan. Udan. Antisipasi suasana nggih penangkal petir iki lek rasa iki kowe kalah kowe kalah. Kowe lek enek udan samber bledek bosok kowe. Sing salah kowe. Lah apa? Iki dudu penangkal petir kok. Lah apa? Iki nggih tombo mata nek kowe Carane? matamu beleken culeken iki. Lah kuwi tombo teko mata picek. Kowe ora mudeng kok kowe. Ya teruske. Kondi? Mas? Mbuh. Golek pangan dhewe iki. Lek ngene tawarin ya. Panggung iki ngene iki. Panggung iki lek sampean madhep rene, sing iki mikir di sing tekel tangan iki, sing gandengan tangan ya ngene. Ya ngene. Oke. Lah, ngajari Ya, bocah cilik cekel-cekelan. Ngajari cah cilik iki swara. Engko malah suwi-suwi lek ngene ngomong tuh tak cekel ndokmu lho. Iki aku sayang kalau kowe aku. Ya, kowe didilat bathuk kowe. Asoy. Gandese luwese merati. Aku duwe dulur lanang iso. Anu kaya-kaya ngewangi nyambut gawe, laraku ya ngerti. Oh iya, no. Susahku ya ngerti Mas Wiji. Awakmu ki ya partner kerja, Nah. ya dulurku. Nggih. Jadi aku masmu, kowe adikku. Nggih, Mas. Apapun bentuk di rumah, di lapangan maupun di pekerjaan, Semua saya saling harus menutupi dan Bener. saya harus melengkapi. Bener, Mas. Kowe iki tak Bener. tresnani tenan. Sayang neh asoy. Aku sosi kok Mosok bengi iki Mas Wijin nanggap dagelan cipokan kowe. Kowe kok ora ngawur. Ayo Cipok. Gandese kok iso. Gandese luwese Aduh Nimas. Lho iya ta? Karo aku ora tak jake tangane wis ngene-ngene dhewe. Lho, Magnete ngene-ngene iki ono. rumahsamu nyeluk Daya ngene-ngene tarike iki. gede, daya Lho, tarike. Bang. ngene-ngene iki rumahsamu nyeluk kowe. Apa? Ngene-ngene iki gathol kudu ngampleng raimu. Ning ning kuning lancir kuning. Heeh. Eli, eh. Oh, tambah jok lidik, jok luduk karo jok lotok ya jenenge ya. Lebih melu ndagel barang ya. Mau-maune yo nyapong. Kok dadak ben disoting apa piye? Gak mau bisik ngene. Piye? Mas Wiji, aku pengen nguyuh dulu ya. Kandhasing ayune aduh Nimas Intan nyanyi terus no aku gumun kuwi teko ana Ya. kuwi sing dibehani opo kok nggih BH barang iki lho. Kok yo nganti teko semono lek delok kan. Kamu itu Apa kae jenenge kamu itu asumsinya itu terlalu negatif thinking. piye kuwi? Lebih baik anak belajar untuk melindungi badan hukum. Loh, kowe cengengesan kowe. Iya. Lebih baik anak melindungi kecantikannya, Nggih. kegadisannya Nggih. dengan memakai badan hukum. Bener. Lah malah bojomu gitu. Ngapa, Mas? Lah wong wis nun sewu lho. Nggih. Ndek ingi mbok gawekne sing 36, Nggih. sing nomor 26 Nggur. bakal brosot. Lah trayo mulane aku pesen Mas Wiji. Ha nggih pripun? Ibu-ibu sinden sesuk Ayo. nek tanggapane daerah ngeni munggah, aku meling lho. Piye Mas? Iki miturut sinyal kan jelek karena Iya. cuaca buruk. Sinden-sinden sesuk nek tanggapan ning gunung aja dikek kene lho ya. Lah nyapa? Tenan tak omongi HP-ne aja disaki ning kene. Lah nyapa? Kuwi engko sulit sinyal. Ha, Lah kok terus? iso? Nggih, soalnya melewati daerah pegunungan. Oh. Mulane sulit sinyal, tak omongi. Mulane HP-ne kudu dititipne wong lanang. Lah iya nyapa? Lah wong lanang kudu ditekek neng sak kene. Loh, lah kok dikek sakene ngapa? Sinyal pasti tinggi. Sebabnya, Mas? Cedek tower. Panggah menang sing lanang panggah. Lah ngono lho. Dia lek pas isu towere rada anu. Inten. Inten-intenipun Kakang. Heeh. D. Ayo. Ayo monggo. D. E W. E. Dadekno gendingmu apa mau Cayu? Hati-hati. Gendingmu apa? Oh ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Katresnan. Nggih. Ya. Saraswati saka SD Satu Ngedok. 1 Gedok. Kene Dok, rada maju Dok. Maju, Dok. Jajal iso ngaturke panuwun ora karo Maju, Mbak Dok. Lurah. Ben kita dhuwur ngono, ngadeg ning dhuwur lampu ngene. Kowe iki marai bocah rape. Lagi nembang setrum bar ora. Ngaturke sik. Sebagai pelaku seni ngaturke sugeng Nah. dalu. Ngono. Ya. Sugeng dalu Pak Lurah. Ya. Dan juga jajaran dari kepemerintahan Kota Nggih. Blitar. Lho kok nggih Kok lho. nggih, lho. Terokno, Wak. Kok gageh. Lah kok nyekeli ngene iki mesti anyang-anyangan kowe. Sugeng dalu Mbak Lurah. Sugeng dalu Mbah Lurah Ya dan seluruh jajaran dan seluruh jajaran dari kepemerintahan Kota Blitar. dari kepemerintahan Kota Blitar. Sugeng midhangetaken Sugeng midhangetaken. gending Gending apa? ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Yuk cekidot sesarengan kanca-kanca gamelan Jiwa budaya. Pak Kluduk jiwa budaya. Langsung tumblak tung tak mawon nggih. Sing apik langsung turu wae tadi kan. Tak juotos nang kok. Cilik gregeti lah kok langsung. Sabar to, sabar. Bocah cilik ngatur kancane Ngomong lho. bocah ki ya sabar. Ya tapi yo aja dadak ning mic ini bisi lek enek apa-apa instruksi kuwi dibisiki ora ning mic ngene. Ngene aja ning mic langsung tundak tlungtak. Lah bocah sik lugu kok padake. Nggih. Bisiki aja ning mic lek enek kode ni jajal bisik ana ume. Alah. Nduk tak wis 50 nduk bisa ana pisan kelas bablas idonono ya nduk. Lah alah, ngono ndredeg kaya kopokan lho. Iku mangsamu. Ayo jajal sragenan apa dudak-dudak ngono ya nduk. Nggih, ya. Ing. Nggih, matur sembah Jos. nuwun. Nggih. Eh. Teng. Teng. Mas, niki wonten pamundutan. Nggih. Konco Soalnya- parkir, konco parkir depan pas bedas nyuwun lagu. Nggih. Sik, sekedap, Mas Wiji. Ha, nggih pripun? Anu, Ras. Kene. Ayo, Mas, Nduk. Wah, tase kaya bang plecit. Mbok yo sing apik apa piye ra? Wah, kuwi arep ngopo neh bocah iki? Lah wong tas isine anan tikus tok mbok gawa. Sik, sik, dihitungne, Nduk, dihitungne, Nduk. Ki bayaran kok Karang Sari mau lah. Wah, ya ini double ya. Engko ketut bayaran yoga. Kelingan. Bah, iki temu berat iki. Jane. Marahi mbok campur karo dhuwit angkring. Ya iya. Wis susah. Wes. Wah, Wes kari ning cuma sitoke iki. Jan bocah lek kemaki. Wah, akeh men lho. Masyaallah. Kowe ngono kuwi ndudoke lek sedekah. Sedekah mbok dudah-dudane mbok meneng ae engko lak iso. Kowe tak omong ngene. Nyapa? Kowe tak omong. Sedekah engko ae ko mburi mbok sangoni lak wis selesai to. Kok iso? Sedekah ki dawuhe para yai. Ki ijazahe Gus Bahak. Nggih. Ki nek papat. Piye kuwi? Sedekah bengi, sedekah awan, sedekah ndelik-ndelik, sedekah diduduhne. Piye kuwi? Piye, Mas? Sedekah Dijelasno, Mas. awan, sedekah bengi, sedekah ndelik-ndelik, sedekah Diduduhne. diduduhke. Wong ki lebih baik ngewehi contoh ade sedekah. Saiki kuwi akeh lho. Wong ngewehi sedekah ki dipaido ki akeh. Oh iya. Padahal kuwi ngewehi contoh apik. Nggih. Dadi muga-muga sing urung sedekah ki duwe pemikiran, ya Allah, muga-muga aku iso aku sampe sedekah. lek duwe iso Iya. sedekah. Kuwi wis pahala. Iya bener. Duwe niat tok iki. Duwe niat tok apik. Sedekah meneng-meneng karo sedekah diduduhne. Kuwi apik. Ngono ya, Mas. Lho iya, saiki mulai ndelok sosial media iki malah medeni. Piye? Wong sing sedekah iki dipaido, wong sing tumindak elek iki malah disupport. Iki malah bahaya. Dadi saiki malah kualik ya. Malah kualik. Oh iya bener. Maksudmu mengajak edukasi Lho sing iya, positif. penting. Dadi muga-muga wae sok mben warga-warga Tanggung iki kabeh seneng sedekah. Sedekah Allahumma. Amin. Oh iya bener Oh, enek iya. apik, Apik, Mas. apik, Mas. Lho Ya. nggih. Dadi ora pamer to. Ora pamer. Yes, ngono kuwi Kuwi contoh apik ngono positif, kuwi lho. positif. Wis dumono kabeh nek no. Lho, aja mek 200 tok dhuwitku kok. Tak kira nek arep mbok dumi kabeh. Mas, diselingi kalih nggih. Oh nggih. Surprise-pun diselingi kalih Oh, riyin. Oh iya. Enten Nah. lho. Iya no. Nggih, sampun diberi Bapak Panitia Loh, mau. pundi Pundi, Pak Pak? Panitia? Pak. Ah, mriki mriki. Lho, Oh, isik, isik isik. lah. Tasik, Mbak, nggih. Sik. Monggo. Ah, selingi kalih riyin. Iki hadiah utama nanti kentongan balai desa menika. Eh? Hadiah ya? Hadiah 6. Oh, Oh, wis langsung telu ae, telu ae, telu. Nah, telu engko telu. Nah, ngono. Beh, iki ra nek adah ngono to. Tanggung kelasé kelurahan mosok ngundi doorprize hadiah tas ngene iki kok. Kaya pegawe Bank Mekar ya. Mergo kuwi sing dimekar kuwi. Kelas. Aja nyawang ning lak hadiahe to, Bos. Ya. Oke, siap. Monggo dipun pirsani kuponipun. Kersanipun mangke sigap tanggap anggenipun mirsani kuponipun. Oke? Mungkin sing nomornya cocok langsung berhubungan dengan panitia. Panitia, Mas Wiji ngapunten nggih. Ha nggih, monggo Kula dilanjut. pendet kalih. Nomor yang akan kita siarkan adalah nomor 0040. 0040. 0040 0040. Oke, langsung panitia. 40. Langsung. Nomor yang berikutnya 0065. Nah, langsung panitia, langsung panitia. Ya. Nah, Langsung. ngeten lah cepet. Yo. Nomor berikutnya 0062. 0062. Ingkang rumah cocok yang merasa nomornya sama langsung ke 0062. panitia. 0062. Nomor berikutnya 0056. 0056. Oke, langsung ke panitia. Nomor berikut Nomor berikutnya. Selamat mamel. 0077. 0077. Oh, tak kira untuk nomor. Nah, 0077 langsung ke panitia. Pinten iki? Oke. Siap. Nanti yang nomornya rumah cocok yang sama Langsung langsung maju ke panitia. ke panitia. Nomor selanjutnya. 0046 0046. Monggo. Wes, pun. Eh. Sudah. 7. Oke. Nggih sampun. Eh? Sudah. Sudah. Wonten? Oh, sudah. Oh, sudah. Pripun, Pak? Pun tibake. Pun. Ya, sing diundi tibake mau gak oleh apa-apa. Oh, gak entuk apa-apa. Oke, nanti kita lanjut lagi untuk undiannya. Ya. Berlanjut Pak Indra, dengan suasana wonten pakeliranipun Mas Pak Indra. Wiji. Nggih. Sesuai dengan pamundutan Mas Wiji. Nggih, niki Dipun pinangkani, cobi. Wonten pambutan saking kanca-kanca parkir. Siap, siap. Bedas, Mas. Nyuwun lagu Satu Ayang-ayang, Dua Oke. Tresno Tekan Mati. Siap. Yo kene. Ana ayang-ayang. Ya. Sembarang Oke. sembarang dik sembarang dewa. Ayang-ayang yo. Ayang-ayangku ngono kae. Ayo, gak saya iki. Sesinamu. Sing urung sapa iki, Mas? Ayo, ya. Oh, Sing nunggang ndara pei, sing ngiring para panti, cek cek nom, cek cek nom. Udah mesti ngono. Yo, iku lho. Udah. Aku mau iki neyeng kok. Eh, Neyeng ndase. Kuwi golekane ndas sing apik kok. Lek ndase neng ngene iki semproten. Delok to Mas padakno karo sing iki, iki lek putih apik. Ya iki nggih sing Yo ireng. nek ngono kuwi ndang dilapi sik kok lak resik. Mari ya aku nang ndelek teh Agus. Ya. Oh, wis kuwi. Ya, Ijol sampean. ya. Wis. Wis. Bang. Layakno sinden ki ra tau dijak sapa-sapa lah karo mik gila. Lah mikir neyeng lho Mas. Ya, Wah, bener. anjir, teh Wong ki nek tresik ya ngono kuwi dadi sok. Teh iki neyeng seneng. Ya jajali. Ayang-ayang sampeyan Nduk, coba coba. Bang. Ayang-ayang. J. Sapa asamu? Ayah. Eh? Ayah. Sampeyan gak takok aku ya Mas. Terus kowe iki wis jan blantongan kowe iki ayo. Kok delok bladok-bladok deh. Eh, Tang, Bang ya. Jajal Eh, Kak, dah. ralmu sak bro ya, jajal ra ya. Udah. Langsung. Langsung Mas. Langsung ya. Nggih. Langsung. Mboten Oke. enten rale. Oh, jan tenan tenan wis. Sampun dipun pinangkani Oke. pamundutane saking Yo, parkiran. saiki Ngajeng. kula tak duet, kula tak duet, kula tak Nggih. duet. Kula tak duet, Mas Luduk ben duet, Mas. Mas Luduk. Kowe iki kok terus tenger-tenger ngono lho. Ayo masuk. Modelmu ki kancane wae do semangat kok iso tenger-tenger kene, kene, kene. Semangat. Yo, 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 Yo. yo. Aku tak nyuwun anu eh. Aku tak nyuwun soto eh. Lho. Nyuwun iki lho nembang iki lho kok nyuwun soto Aduh, ora ambene kok iso. Rasa nyuwun soto ge lho pecele dicepake kono. Kowe ra samar, beh jan capare. Aku suwi ra petuk karo Reni, Reni. Reni kene Reni, kene Reni. kene Ren, Ayo, kene Ren, bareng. kene Ren. Siap. Kene Ren karo ki sapa ki? Mbak Nis, Mbak Nis, Mbak Nis. Ya. Ya kene Mbak Nis ya. Eh. Kene Mas, Mas. Reni Mas, iki. Kelokmu Mas. Reni iki mbiyen termasuk idola mbiyen. Yo Oh, dangdut, dangdut. bocah-bocah iki sik rung dadi wah, Reni iki wis melalang buana. Iya. Iki mbiyen iki. Kene mbiyen ngoran ana Lho, iya. campursarine ya. Dwi Saloka mbiyen ki anggere nyanyi Saleho karo terlambat iki mbiyen Reni iki. Wah, tenan, akhirnya Karo Helo dangdut Lah iya. Tirajana mbiyen iki. Oh, Reni iki mbiyen Sama nyanyi karo menek terop mbiyen. Wis viral dhisik mbiyen. Oh, niki kalih kula niki wis Karo-karo. Sampeyan kalih ngono yo kula. eling ora lek ngedram. Eling Eling. eling aku mbiyen. Kene mbiyen ngedram aku sing Ngedram, nyanyi. Kene yo nyanyi. Terus swargine bapak. Eh sapa sing ngendang kene sapa mbiyen? Sing ngendang kene? Kendang dangdut mbiyen? Bibit ta. Bibit gundulmu. Bibit iki tukang ngusung sampah Sukorejo. Oh saiki sing ngidap-ngidapi kok saiki. Oh, saiki tapi tetap eksis ya. Duwete ra ono liya, gawe sing rancak. Apa kuwi? Jambu alas. Oke. Ya, cocok. Karo gamelan iki, Mas. Hidup lho ya. Rancak. Lho penting lak karo gamelan. Hidup masuk tukaran. Jalan ya Mas. Selame, selame, selame. Tumblak tumblak tumblak. Jiwa budaya. Nggih, matur suwun. Nggih matur nuwun, matur nuwun. Niki wau wonten pamundutan malih saking Bapak Apa? Panitia. Kersakne ketoprakan. Wah, ya ampun, ya ampun. Niki timbang ketoprakan Nggih. digenteni lagu mon sing rame. Nah, Ketoprake iki somben tahun ngarep. Nah, ngoten. Oh, nggih. Dadi mengke ben kecakup lagune. Oh, nggih. Soale lakon lucon niku wau, Mas. Oh, nggih. Ah, lagone mengke kecakup, lakone ya lakone kudu boleh. nah, lucone mengke Nah. kalih mlampah. Ngoten. Toh, somben ketoprakane tetep dalange Mas Wiji. Oh. Nggih, nggih. Sampean karo aku. Alhamdulillah. Sing penting ora kena efisiensi anggaran. Ora enek. Tahun ngarep masuk ya. Dalem. Nggih. Tahun ngarep berarti. Nggih, tetep jenengan pokoke dalange. Wis toh, sampean jan Monggo dalange. niki sinten sing dereng nembang? Weh, Dereng sing dereng nembang menika Ah, tukang ini- jidor, tukang menika apa dereng. to? Mbahe kuwi engko Mbah Kong ya, biasa wis. engko payah mbul donga. Kene, nei kene, nei. Lah. Ya kene. Ya kene. Nei, Nih, Nduk. eh nei. Tetep Nembak- duet rame, Pak Ji. Eh, duet toh. Nei, lho. Duet rame. Oke. Iya, oke. wis. Oh iya, wis pokoke gawe hot pokoke. Oke. Utawa sampean nyanyi berdua, lah nanti spesial lagu kado saya Nah. terbaru untuk masyarakat Tangguh. Ya. Sampean sing lagu sing anyar apa, Nduk? Sing lagi anu jenenge iki segor angin iso segor Ini, angin. Nduk, sini, Nduk. Apa jenenge? Nah, Apa segor? Eh? Lah segor angin. mriki, Javi mriki. Anu segor kidul ya, segor kidul ya. Ini. Aku Oke. malah rapal. Ya, Nduk, wis merdeka kanggo sampean. Apa? Puspitonolo. Oh ya apik Puspitonolo ya. Iya. Sing apik Puspito Tajem, Puspito Tajem. Cepi mriki, Nduk, sapa Nduk asmamu sapa, Nduk? Nggih, kula keparing asma Mei. Mei Iya. sampean Juni ta? Kula Nia. Oh Nia, berarti Nia Mei, Nia. Wonge Mei. didelok bulan atau hari itu bisa dijadikan kata-kata cinta. Kok iso? Iya, pamane dinane Senin ngono ya. Pamane aku hari iki. Iya. Saya itu senantiasa mencintai kamu, Senin. Senin, Selasa, Selasa itu Selasa jauh dikala aku kamu tinggalkan. Lho, delok. Rabu, Rabu, jangan kamu rabuhkan hatimu dengan hatiku. Lho. Kamis. Kamis, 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 Kamis. Kamiskinan tidak menjadi halangan. Lho. Jumat, Jumat kuwi leren. Ibadah. Jumatan. Sabtu kan cintaku dan cintamu akan menjadi harmonis. Ngono. Ayo Minggu. Minggu insya Allah aku meminggumu di setiap waktu. Kuwi menunggu kok iso. Ayo coba kene, Nduk, kene, Nduk. Ya Mas, Puspito Nolo Mas.